pengen diceritani napa mboten? Rekosone babat niku pengen diceritani nggih, kula tak crito. Ngeten. Kula pertama manten anyar niku nggih kula ten Gira Kilen, ngene Pak Kaji Sultan. Lajeng terus tasik kalih wulan kula pindah ten mriki. Gek omah kene iki kaya alas. Gek medine pirang-pirang wong omah suwung ora tau dinggoni. Ngoten nggih. Gek kalih abahe niku napa? Kalih abahe niku ditinggal. Ditinggali lunga mawon. Gek gorong enek listrik. Gek kula nyar-nyaran manggon ten mriki. Kali niku nggih era enek terteke. Kene iki guyangan kebo. Dadi wis setan tok tangger sore iki setane mara. Lho aku senden setan melok senden. Terus surup ngeten niku. Dadi abahe niku nek bengi niku ngaji. Abahe niku dadi ketua napa nggih? Abahe niku dadi ketua terutama juru kunci siraman niki, juru kunci kuburan niku abahe. Dadi penggaweane duduk nggih tahun duduk kuburan nggih wong mati. Mboten nate tak ziarah rumah, memang juru kunci. Kadang-kadang abahe niku kesah, abahe tindak nek wong mati napa nggih ukure kalih napa merange kalih kembange niku diparingne ten kula. Dadi kula teng kuburan nggih nggawa ukur niku lho ganteni abahe. Sampai pekerjaane wong lanang niku ngoten. Terus kok kon ndelehno sing sisih sandinge dulur-dulure. Soale ndudah kubur niku nggih kudu enek apa izin kali lemahe nggih kudu dijapani. Dadi kula mari kok deleh kene, mari kula japani kula ngalih wedi nggih to. Niku ngoten niku. Lajeng dadi ketua takmir masjid niku kesamben, seluruh kesamben. Dadi penggaweane niku pun tiap Jumat nggih Jumatan ten Rembang, ten Kemiri Gede, ten Jajakan niku ngluyur terus. Nek dalu piyambake nggih dadi termasuk dadi napa dadi Suriah NU. Niku nggih ngluyur terus. Dadi kula niki dititipaken tengene Mbek Misin nem niku. Terus mantun ngeten, "Bah, kula tak niku nggih, kula ditinggali ae rawani ning omah. Kula tak niku nggih ngejak santri, tapi syarat tak warani ngaji tapi syarate nek ning kene engko kudu santri iki kudu turu kene, namung bature napa santri. Dadi oleh ngaji ning kene tapi syarate tilem ten mriki. Dadi kula niku sing baturi niku santri-santri. Gek bantal siji ra duwe. Bantale niku kayu randu kabeh. Nggih to? Jamaahe nggih ten pawon, pawon niku dimester. Lah terus pawon niku ajenge mester pawon-pawon riyen sapa sing kelingan tasik jamaah ten pawon niku umuk niku nggih ingkang kelingan. Niku kula dijak pados wedi entere ra ndek dhuwit ra ndek apa-apa. Panganane niku napa sego tiwul. Gek kula niku ora tau mangan, gak doyan tiwul. Tere kula wong Jombang kok mangan tiwul. Aja mangan tiwul ndak rambute mbrodoli terus ngoten. Masya Allah. Niku lho golek lemah wedi niku nggih. Niku nggih napa damel mester niku wedi kali niku. Damel mester pawon ngasale lemah. Terus matur ngaten niku ten mriku mungkin abahe niku nemu suwal. Diumbah mbok suwale training, mbok suwale wong lanang, mbok suwale wong wedok niku diumbah. Diumbah dipepe, nek wis dipepe niku dingge. Lah suwal leles, abahe niku lho suwal leles. Terus matur ngaten niku bedah kabeh. Engko supaya bedah bokong menawa golek wedi malih niku entuk suwal neh, engko dirangkepi neh. Kadang-kadang rangkep 5 suwale abahe niku. Lah bedah kene. Gek suwale wong wedok barang niku lho. Niku jek mboten isin abahe training wedok. Nek wong sakniki niku klambine wis apik-apik, nek wong Jawan biyen klambine napa enek sing apik. Gek klambine wong Tegal wis diguwaki dilelesi abahe niku lho. Abahe niku semanten ngoten niku. Napa ikhlase niku ngoten niku. Terus didamel nggih. Mantun didamel ngoten niku kula niku pacakan niku ora karo-karuan. Kula niku sing macaki kula niku nggih napa niku abahe niku kula pacaki. Kula tinggal haji. Tak tinggal haji niki pun akhir-akhir niki. Lah suwal jek digawe ae lah kula ra enek engko paling jek digawa nanti-nanti. Suwal niku kula delikne kelingan kesan iki. Tak delikne ning jero gledhek ning jero gabah tak deleh corong. Corong speaker. Ya toh tak lebokno tak lempet tak deleh gledhek.
Ngaten niku kula budal kaji. Golongane umuk, golongane musringatun niku digeremengi suwal kundi telu niku kula delikno. Engko ndak digawa ning samben, digawa ning baran, go ning ndi aku isin kula ngoten. Goleki umuk niku diseneni, kabeh diseneni. Lah kok digoleki dhewe konangan lho. Nggih, ten corong speaker kula niku dasek konangan. Niku abahe kados ngoten niku nderimani. Ngoten nggih. Lajeng sak terusipun terus jadi pertama babat niku wau nggih napa santri-santri desa terutama santri Tegal. Terus sedaya niku napa sami ngaji mriki terus tilem mriki. Lah kula niku tasik mbobot. Yai Dah almarhum napa abahe niku nggih Yai Dah sowan niki. Yai Nurul Huda Pondok Ploso niku lho, yai kula sowan mriki. Lah kula niku sing ngasale lak Yai Dah, sing mantu nggih Yai Dah dadi penduduk Ploso, sing mantu ya nggene Yai Dah. Nalika dadi manten niku kula klambi nggih nyilih, abahe nggih nyilih. Wis nyilih kabeh dimantu. Terus abahe niku pun napa Yai Dah niku pun preso kalih siraman niki. Ngoten niku preso nek Pak Juda iki duwe sekolahan, duwe madrasah, duwe napa niku pun preso. Mulane kula niku sing mantu sing milih no nggih Yai Dah ya Mbak. Jadi wis tak olehno Kak Juda niki ngoten. Anggite ben ngulang, ben ngaji. Soalnya kene duwe pondok, duwe santri nang masjid. Lah kok suwe-suwe kula tem mriki Yai Dah duka. Nyapa Ji? Urfiah kok delelene tak jukuk engko tak gawa ning plosone. Ngoten niku. Yai kula masuk tem mriki kula nggih tasik panggah ngulang bulu-bulu marom ten sekolahan melampah ngono. Enggak, nyapa ora awar dadi sitok nang masjid. Ditukani kala Yai Dah. Terus manten-manten kula nggih panggah, kula diendangi Yai Dah, tak sik mbobot niku diendangi Yai Dah. Ngoten niku. Ajenge dicukuk kula, gak oleh ning kene, wong kongkon ngulang, kongkon ngaji. Butuhe kon ngaji kok ning kene ra enek santrine, ra enek apa-apa ning tengah alas. Ngoten lho nggih. Tapi kula nggih terus dangu-dangune nggih ngenten iki. Terus manten kula badhe pindah ngulon. Napa-napa niki kula betani ngulon. Ditangisi kalih tangga-tangga. Mbah Mangil kelingan napa mboten? Buur pun pindah ngulon, pun boto napa men kula usungi. Kene sinten sing kula jaluki wedang. Ngoten niku. Terus kula ditangisi entuk dongane wong-wong kula mboten sios pindah terus kula tembriki dilalah suatu saat Mbah Yai Dem Yati Al-Maghfur lah niku sering mriki niku napa Mbah Yai Dem Yati niku ndongakno le ngoten niku nggih pas jamaah terus niki nggih mergone enten pondok kados ngeten barokah ngantos sak niki niku barokah sinten barokah mriki niku sering dirawuhi Yai terutama Yai Kudus nggih Gus Mudir putra Yai Hisham nggih to niku sing napa al-alim al-alamah niku sering tiap seminggu pisan rawuh mriki. Lajeng Kiai Indro Semo nggih termasuk napa nggih sakniki dados Mbae Zuhri niku Yai Baidah niku terus sering mriki. Butuhe sering mriki napa sowan mriki? Mboten, butuhe badhe dateng ngene Mbah Yai Dem Yati, Yai Kudus, Yai sedaya niku badhe sowan ngene Yai Dem Yati. Dadi mriki terus kali abahe di napa diderekaken teng ngene Mbah Dem kalih sepeda ontel. Kelingan apa mboten sepedanya ontel, sepeda unta ijo. Kelingan apa mboten? Masyaallah nika ket sakniki niku nggih niku sepeda barokah lho nika. Duka sakniki teng pundi. Nika damel gonceng yai-yai. Tapi kadang-kadang dike pacaran cacah iki lho sepeda iki. Ngono ning ndi-ndi. Wonten nggih to. Tapi sepeda iki nek ilang ning Brongkos, umpama dal-balan ning Brongkos, iki sepedanya bae, ora enek wong wani nyolong. Nggih to, wis sak desa. Ora enek wong duwe ngaten niku. Lho, abahe niku kados ngaten niku. Dadi keluh kesah niki pun mboten karo-karoan, suwi-suwi nggih pun dangu-dangune pun wis peristiwane pertama nggih to. Cek santri cek pira nggih to sing napa? Godaan-godaan cobaan-cobaan. Bocah-bocah niku wudu, nek wudu ngene lek mun dereng enggak ada jeding. Jeding niku diisingi, sak bentino diisingi karo duka sing ngisingi apa wong Surabaya ya ora ngerti. Niku damel wudu cacah. Ngeten niku. Masyaallah. Oh ngoten. Nggih. Pun niku cekap ngoten mawon.
niku wau nggih. Niku sing napa? Niku wae sing ngaten niku wis keluh kesae. Dadi ngeten iki dereng napa dereng lekas arep penak wonten ujian malih. Lekas wonten penak wonten ujian malih. Dados ujiane niku terus. Dados abahe nalika gerah niku lare jaler, lare estri niku sing ngucal nggih kula. Dados larene mboten telas. Dadi jaler estri sing ngulang nggih panggah kula. Dadi arek lanang nggih kula. Ngoten nggih sampean nate tak ulang apa ora? Pun. Terus niki nggih ingkang kaping 3 niki Zidan niki badhe Maulidur Rasul wau dereng marhabanan nggih to. Lah niki mangke nggih nek dereng Maulidur Rasul niku dereng utama, dereng sampurna. Ngoten nggih. La yazlizu qaumun ngoten nggih. Dadi ngoten la yusalluna alayya illa hasratan yaumal qiyamah. Dadi nek enek wong lungguh ngeten iki nek ora maca selawat iku sok ning akhirate badhe nelongso. Dadi nek enek pertemuan enek napa niku kudu selawat riyin. Ngoten. Dadi tinggal diselawati. Dadi panggonan-panggonan niki nek diselawati ambune iki wangi sampai kok langit cap itu. Dados langit-langit napa malaikat-malaikat sing ten langit iki sami geger. Iki omahe sapa to iki? Kok wangine kok kene? Oh, omahe fulan sing nggih maca selawat. Dadi gandane niku nggih, gandane niku wangi ora karo-karuan sampai kok langit. Dadi semanten ugi kok endi-endi enek majelis apa ae kok ning kono ora digawe maca selawat mara-mara mulih. Lah niku terus malaikat ambune wong-wong sing mulih iki bacin. Antanul minal jifa luwih bacin tinimbang batang. Nah, terus niki nggih ngapunten nggih niki Zidan badhe selawatan memang nggih to badhe napa selawatan. Pun cekap ngoten mawon ngapunten nggih kula nggih. Sampeyan dhewe wis ngerti aku sapa, wong aku ya mboke sampean. Gawene sampean tak amuk napa mboten? Tapi pegel napa mboten? Alhamdulillah nggih kula nggih ngaturaken selawatan. Matur nuwun sanget nggih tere aku kangen kabeh karo sampean. Mosok nek gak dipesen-pesen ora rene. Pun wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.